Gelem dijak soro MC yo lagi iki ya. Aku seneng kok jane ngene iki. Soale bene. Soale Mas Bambang iki kadang ora gelem ngene. Ora gelem pancen dhek Langsung jarane kaya awak dhewe to. Mas Bambang iki kaya meneng ae ngono lho. Pancene kudu ngono kuwi. Kaya empane iki jahe iki kaya ket mau effort banget ngono lho. Tenanan carane kerja iki dhek ora tau dijak Mayangkara gara wis suwi ya. Biyen melok Mayangkara. Ben tau melok Mayangkara tapi kan ora MC to. Lagi iki kan dhek MC dhek ndang.